niki badhe nguji badhe dulu batu akik merah siam. Assalamualaikum, salam, bismillah. Assalamualaikum ya rijalul gaib, sirujud sirolah sifatolah datolah kudratullah mustiko watu akik merah siam siro tak jaluk kesetiaan kumbango la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan, khususipun ingkang mirsani channel Solawe teng budi papan kadunganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe kinanjar bagas waras jasmani rohaniyahipun, lan mugi ingkang mirsani channel Solawe mang dipun gambelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki kang katampi paruwah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe nyuguhake utawi maringi pitedah pitunjuk medharaken batu akik nggih menika batu akik merah siam. Dados batu akik merah siam tembus menika iki dipun dalem dipun paringi saking kanca asal usule riyin saking batune niku saking Gunung Lawu, dan iki dalem dipun dandosaken dados akik dalem diparingi setunggal. Iki batu akikipun merah siam. Iki saderengga dalem medharaken para sedulur dalem badhe matur marak sekbo jumantaka tengah sanes panjenengan sami badhe medharaken batu akik menika merah siam kanthi sak renorane penjalih. Mugi-mugi sedulur saged mangertos sejatine sedetailipun sejatinipun ya menika watu akik merah siam. Dados batu akik merah siam menika termasuk batu akik ingkang mistis, ingkang gaib, ingkang gawat.
amargi napa niku ginane kathah banget harus disebut. Terus mustika batu akik merah siam menika ginane ageng sepindah kangge kewibawaan. Rupine merah abrit kangge jiwa kesatrian pemberani. Jadi kangge pemberani. Kangge kasinoman gathuk pemberani. Kangge menarik karisma. Kangge pengasihan saged kangge menetralisir tempat-tempat ingkang wingit lan panggilan kang gawat saged dipun netralisir kalih mustika watu merah siam. Terus mustika watu merah siam menika mboten sembarangan. Pamidiageng pejabat teng kantoran saged wibone ageng dipun sungkani, dipun ajeni sedaya krunipun. Amargi mustika watu merah siam menika termasuk mustika ingkang beribu-ribu manfaat utawi energine ageng banget. Terus cirine mustika watu batu akik merah siam ya menika pasti. Tembus terus kados darahipun merpati putih bersih. Terus mustika batu akik merah siam menika termasuk mustika batu akik ingkang pinunjul ingkang luwih. Dadi kagem sinoman yang pejabat pun sepuh rumah tanggaan garmusan sae danten. Amargi ini sifatnya mboten pemilih sembarang yang saged ngagem, sepenting ya menika sepiti lan ati-ati lan waspada. Amargi batu mustika merah siam menika termasuk batu ingkang beribu-ribu memancarkan aura cahaya ingkang linuwih pinunjul. Terus batu akik merah siam menika termasuk batu akik ingkang keramat ingkang istimewa. Saged diagem teng pundi kemawon kangge nambah kejayaanipun, kangge usaha dagang saged lancar gangsal, saged barokah. Terus para sedulur anggenipun dalem medharaken batu akik mustika merah siam menika saking Gunung Lawu. Amargi dereke kawula kerep mendaki teng Lawu angsal batu rupine abrit didamelake dalem diparingi setunggal. Iki khasiate ageng banget. Mangdos sanggene kula medharaken batu akik mustika merah siam Pocekapi semanten. Apabila wonten atur katane kula gang sae sadaya ngapunten kathah-kathahipun. Ana wiji abang nantelengi bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin.